Bismillahirrahmanirrahim. Akim jumeneng nosiro as-salata ing sholat lidulu kisham sikrono leng seri srengenge ila ghasaqil ini tumuka petenge wengi wa qur'an al-fajri lan sholat fajar. Inna qur'an al-fajri setuni sholat fajar kana iku ono sholat fajar masyhudan ikutin sekseni wa minal laili lan saking wengi fatahajjat mongko tahajjud sira bi kelawan Qur'an nafilatan halih ngluwihi laka kedwi sira asa meno-meno ayab asaka apa yen to nangekake ing sira rabbuka sapa pangeran ira maqaman ing pangkat mahmudan kang pinuji wa kullan dawu sira rabbi duh pangeran kawula adkhilni mungkin lebetakan panjenengan engkau wulo mudkhala sidkin lan lebetakan engkang lurus wa akhrijni lan mungkin ngedalakan panjenengan engkau wulo mukhraja sidkin lan ngedalakan engkang lurus wa ja'alan mungkin datusakan panjenengan likangi kulo miladungga saking ngerso panjenengan sultanan ing kekuasaan nasiron engkang nulungi wakul telan dawa siro oja adeka alhaqo apa barang bener wazakolan sirno albatil apa barang batil innal batila setune barang batil kana iku ono batil zahukon iku sirno waruna zilulan nurunake ingsun minal qur'ani nyatane al-qur'an ma'ing barang wakang utaimah syifa'un iku tombo wa rahmatun lan rahmat lil mu'minina kanggo wong-wong kang mukmin wala yazidu lan ora nambahi Qur'an adzalimina ing wong-wong kang ngane ngoyo illa khasaron angin ing kerugian wala yazidu lan ora nambahi Al-Qur'an adzalimina ing wong-wong kang ngane ngoyo illa khasaron angin ing kerugian. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Jadi akimis sholat niku tum ala adai sholat langgeng nonggonmu ngelakani sholat sing wis difardhoke dening Gusti Allah ya iki sholat limang waktu mulai songko dulu kisam sileng seri srengenge mulai songko sholat duhur sampai ghasaqil lail niku enten sholat asar enten sholat maghrib enten sholat isya ba'dane kuwi wa qur'anal fajri niku dimaknani salat fajar salat subuh niku lima yang kelima salat subuh lidulu kisamsi maknane mulai duhur asar maghrib isya ditutup dengan qur'anal fajri sing dimaknani salat fajar. Nah sebab napa nggih Gusti Allah niku dua ini malaikat sing gonta ganti jogo nang awak dhewe jogo dunia iku sing jenengane malaikat tumbil lail wa malaikat tumbin nahar kabeh niku kumpul nalikane sholat subuh. Sholat subuh malaikat dadi sip-sipan malaikat sing jogo waktu bengi arep ganti mengko sowan nang Gusti Allah nglapurke amale dhewe diganti karo malaikat sing arep jaga wektu awan. Terus ngaten niku pergantiane ning gone salat subuh. Niku maknane inna qur'anal fajri kana mashhuda. Jadi disaksikan salat subuh itu akan disaksikan dua malaikat. Malaikat sing datang akan menggantikan malaikat yang jaga waktu malam dan malaikat yang datang ingin tugas pada waktu siang kumpul di situ.
Sholat subuh niku ente sinyebat sholatul wusta, karena pentingnya sholat subuh niki. Di dalam sholat subuh itu akan disaksikan oleh malaikatul lail wa malaikatul nahar sing arep sip-sipan niku. Nah, jajal niki mulo jadi balen-baleni sholat subuh kawanan nggih. Malah niki enten sing dereng sholat subuh tapi malah mangkat mancing Gusti niku enten ngeten. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lan sebagian songko tengah wengi podo sholat tahajud minangka kanggo tambahan tambahan ngamalmu niki kanggene Kanjeng Nabi wakil dawe ulama niku wajib sholat tahajud. Kanggene kula sampeyan niku namung tambahan amal. Kepingin swargane luwih dhuwur, amale luwih akeh. Nggih. Monggo kita tambahi kalian ibadah ten napa menika. Lail niki sen sholatul lail. Supaya semakin abot semakin akeh amali kita sok ben nek nampa catetan sangka sisih tengen. Kanjeng Nabi niku padahal nabi menawi dalu niku pasti mung pasti salat ngantos napa menika samparanipun niku abuh-abuh. Dilokno karo Siti Aisyah atafalu zalika wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Mula sampean tasih ngoten ten Nabi salat direwangi samparan jenengan abuh-abuh kados ngaten. Kang mongko panjenengan niku dosane wis di ngapura. Dosa sing arep teko, dosa sing pun lewat niku sedaya sampun di ngapura kali Gusti Allah kok tasih kados ngoten anggenipun jenengan ngibadah nganti abuh samparan panjenengan. Kanjeng Nabi niku jawabe santai mawon. Afala aku nu abdan syakur. Aku menjadi kaula sing syukur apa ora apik. Nggonku salat senajan dosaku wis di ngapura, nggonku salat nganti kaya ngene iki. Mergo aku syukur karo Gusti Allah. Diparingi hidayah, diparingi pituduh, diparingi nikmat. Aku didadekno rasul sak penunggalane. Niki monggo sampean napa nggih bisa menjawab pertanyaan ini. Jadi pertanyaan ini supaya dimasukkan dalam hati kita masing-masing. Aku ki apa ora dadi kawula sing syukur ya? Tak dadi kawula sing syukur bengi tak tangi mensyukuri nikmati Allah, ya ngiras-ngirus tentu golek tambahi amal supaya catetane kitabku sok ben ku nek diwaca nyenengke ngono lho ora nyedihke. Terus nanti dadi di dalam catatan amal kita niku wis macam-macam. Misale niku kebon niku tukulane warna-warna, ana rine, ana napa mriko sing apik-apik ya akeh sing olok-olok sampe nunggalane. Nah, sing penting aja kenemenen lah, aja kenemenen. Mumpung masih diberi kesempatan oleh Allah panjang umur niku maksudnya kan kanggo maksudnya panjang umur sing kita suwun niku kanggo njaluk ngapura lan kanggo nambahi amal sing sae niku karepe Gusti Allah. Karepe kula sampean nyuwun dhateng Gusti Allah muga-muga diparingi umur sing dawa. Kanjeng Nabi didawi Gusti Allah supaya tangi tahajud badane kowe turu nglilir salat bengi niku jenengane tahajud. Muga-muga Gusti Allah kanthi tahajud iku awakmu diwehi pangkat sing pinuji sing luwih sangka pangkate wong-wong sing awal mbiyen lan awal wong sing akhir-akhir somben pangkat sing dialem karo wong mbiyen lan wong sumben bene. Nah, ternyata nggih sampun dipun paringaken Gusti Allah. Nggih punika
makom syafa'atil uzma nika mangkin sing diparingake Kanjeng Nabi krana Kanjeng Nabi menawi dalu menika salat tahajud. Tentu kangge umat nggih badhe diparingi dening Gusti Allah duka napa rupane atau al umur bimangkosidia termasuk maksud sampean piyambak napa kepengin salat tahajud kepengin napa monggo dituruti karo Gusti Allah. Kepingin widodarine akeh dituruti karo Gusti Allah. Kepingin duwite akeh ya ya dituruti karo Gusti Allah. Tapi nggone nuruti Gusti Allah ndengok-ndengok. Nek iki tak kekke ning kene duwite wah iki alamat bocah iki wis umpak-umpakan. Somben wae tak turutane ning akhirat. Sing penting mesti dituruti kalian Gusti Allah. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alli min ladunka sultanan nasira. Niki ayat niki diwaos Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi hijrah ten Madinah. Kanjeng Nabi mlebet Madinah, Kanjeng Nabi dipun dalaken wong kafir saka Mekah. Jadi dungane Kanjeng Nabi muga-muga kula mlebet wonten ing panggenan ingkang sae. Panggenan ingkang ten riku mangke kula krasa, manah kula tentrem, kula saged istiqomah. Lan mugi panjenengan dalaken kulo kanthi ngedalaken ingkang sae. Artosipun menawi kulo sampun medal saking Mekah, pikiran kulo mboten kelingan malih kalih kampung halaman kulo. Kulo tumuju dhateng panggenan ingkang jenengan ridani Gusti. Nani. Lan Gusti Rasul nyuwun dhateng Gusti Allah muga diberi kekuatan, diberi pertolongan dening Gusti Allah. Karena Kanjeng Rasul punya tugas yang berat di Madinah menyiarkan agama Allah, banyak tantangan, banyak rintangan, mula Kanjeng Rasul nyuwun supados diparingi kekuasaan yang bisa memberikan pertolongan. Nah niki. Niki ayat niki kan Quran niku sampean waos lima kuriat lah. Lima syikta wacanan Quran iku kanggo apa sing kok karepke? Kulo duwe ijazah ten riki niki sampean, tapi ijazah kira kena dicatet dieling-eling mawon. Nek sampean badhe ngaleh panggonan, badhe ngenggeni omah sing anyar atau badhe ngaleh panggonan, ngaleh ngene marotuwa utawa tuku rumah perumahan niku sampean sadurunge napa menika manggen mriku dungane aleh-alehan niku biasane rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Termasuk nek sampean badhe mondokno anak, anake kene krasan ning pondok kono, dungane nggih rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni, dungane nggih niku. Terus nek perlu kok tambah no nganggo basa Jawa, ya Allah mugi-mugi anak kula diparingana remen manggen wonten ing mriki kados remenipun piyambake ten griyane piyambak. Niku insyaallah bar kuwi rasa kok eling-eling, anake sampean mboten usah di eling-eling. Sebab perasaane anak kali wong tuwa niku sambunge niku cepet. Cah pondok niku sering enten ning pondok niku nangisan. Nangisan rakrasan makne bapakne nili ini gue melu nangis. Kulo tangkerti jenengan nek ten griya napa nggih kelingan anak sampean sama nangis nggih ya niku sing mari anak sampean rakrasan ya kuwi. Nek sampean pun lalekno insyaallah anak sampean malah krasan sebab sambung pikirane wong tuwa diangen-angen anake yo melu ngangen. Mula piye ben bisane krasan niki dungane rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira.
wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Dawuhna Muhammad, ngendikaha Muhammad, nalikane perkara sing hak iku teko, ya perkara sing batil iku pasti arep sirna. Sebab sirna iku bakal batal, iku bakal sirna nalikane ketekanan perkara sing hak. Wah, niki ayat niki mbiyen kanggo donga kejadukan. Wakul ja'al haq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Kanjeng Nabi nalikane fathu Mekah mlebet wonten ing Mekah niku ijo ana brahala niku wakeh niku 300 swidak brahala dibangun ing pinggir-pinggire Mekah, ana sing rupane manungsa, ana sing rupane gajah, ana sing macam-macam bangun nang batu serca ngoten. Kalian Kanjeng Nabi dipun napa dipun totok kalian kayu sing diasta Kanjeng Nabi kalian ngendika qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, dibangun sekuat apapun iku do ambruk ambek kocar kasir. Kalian qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Mandi asal macane temenanan sing ikhlas krana Allah, krana ilahi kalimatillah, aja duwe pikiran tak cobane aja. Masa ayat itu sudah dicoba-cobanan, dicoba-cobanan. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Ingsun nurunake sangga sebagian ayat-ayat Al-Qur'an sing bisa kanggo tombo. Kanggo tombo apa? Khususe tombone ati. Tombo ati sing maune ati niku kena penyakit, apa penyakit akidah sing ora bener, kena penyakit krana nuruti nafsu napa pripun, niku kabeh niku penyakit. Ima uga penyakit sing lahir niku nggih sakit Quran niku kangge syifa, kangge tombone. Penyakit sing kesasare ati niku justru penyakit sing medeni. Nek penyakit-penyakit fisik, lara kanker apa lara diabetes apa-apa, saman mati ilang larane. Nggih mboten. Saman mati kan ilang larane to, waras sampean makene ing akhirat. Karena sampean lara niku berarti lagi nglebur dosa. Waras mangke sampean mati. Tapi yang paling payah niku nek muni penyakit kesasar, penyakit nafsu niku. Subhanallah. Nek kapan penyakit nafsu ora iso ditambani, sampean mati luwih parah nek. Tiang niku mati nek penyakit niku penyakit kesasar niku semakin parah. Mula sampean delok penyakit iku aja mung penyakit awak mawon, penyakit ati, penyakit akidah, akidah mana sampean. Sifat takabur, sifat riya niku sedaya penyakit ati. Gumedhe, pamer, ampun hubud dunya, seneng donya, terus sing ololok dengki, unek-unek, wabeh niku penyakit ati. Sampan mati ora kok ilang penyakite, tapi malah sumben tambah parah ten akhirat. Nah, niki tambanan nganggo Quran. Ini termasuk maca Quran, ngaji kados enjang menika ngerti makna-maknane Quran. Kejaba minangka tamba, minangka rahmah. Ten riku anten berkah. Berkah duniawiyah, berkah ukhrawiyah. Quran sampean waca ndadekno ati niku tentrem, ning akhirate ya insyaallah donyane nggih dadi lancar tentrem. Tiang niku nek golek ketenangan niku carilah ketenangan dari hatinya sendiri.
dari dirinya sendiri, jangan ciptakan ketenangan dari orang lain. Tidak akan bisa zaman menciptakan ketenangan, ketentraman hidup dengan melalui orang lain. Sebab orang lain bagaimanapun tetap ada yang ya ada yang senang enten sing boten. Tapi kalau kita bisa menciptakan hati kita ketentramane awake dhewe, mawi Al-Qur'an, mawi memahami Qur'an, insyaallah berkah duniawiyah wa ukhrawiyah. Ketentraman yang sesungguhnya akan kita dapatkan. Tapi dengan catatan harus ada khusnul niat, niat sing temenanan. Jangan dicampuri yang macam-macam, jangan kepengin yang macam-macam. Kecoba namung nyuwun ridane Gusti Allah. Nah, ayat iki nuku wis kena kanggo tombo. Kanggo tombo, tapi sampean nek muni tombo niku aja mung tombo maras secara lahiriah. Tiang niku ketika sakit niku atine niku kalut. Atine niku cemas, was-was. Ya Allah, kok keke aku mati. Engko piye dosaku semene akeh. Sampean maca Quran iso dadi lan tentreme. Tentreme malah sampean saking penyakit-penyakit was-was niku wau. Akhire semakin yakin dateng Allah, atine tenang ngadepi tekane malaikat Israel. Jadi ora kok jurus waras niku waras sane loro dadi waras gagah meneh mboten. Waras atine, atine iso dadi tentrem, maune loro mergo was-was bingung diwacakno Quran dadi anteng tentrem. Wah niku waras sing sae sanget niku. Sing nanti pada saatnya pasti akan kita cari. Ketika kita sudah dalam kondisi yang sangat darurat, wis ora iso piye-piye mergo umure wis tuwa atau difonis duwe lara ngene sampean bingung, wah piye. Tambanane nganggo Quran. Di Quran di situ ada tombo sing sangat ampuh bisa menciptakan ketenangan dan ketentraman. Ya Allah, muga-muga awake dhewe niku tansah gandeng Al-Qur'an. Allahumma ja'alil Qur'ana lana fid dunya qarina. Ya Allah, di dunia ini jadikanlah Qur'an sebagai partner kami. Wa fil qabri munisa, ning kuburan iso dadi sing nyeneng-nyeneng dateng awake dhewe. Wa fil kiamati syafi'a, ning dina kiamat saged nyafaati dateng kula sedaya. Wa ila sirati nuro, minjang menawi ngewat siratal mustaqim saged dadi pepadange kula sedaya. Wa fil jannati rafiqo, saged dados rencang benjang wonten ing swarga. Wa minan nari sitra wa hijaba, lan saged dadi aling-aling sangka siksane neraka. Allahumma amin. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa